Pepalang nekani bojono. Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 4 November taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 14 ayat 15 tekan ayat 24. Sawijining Rama sebut wae asmane Rama Agus nate nyritakake pengalaman pastorale. Dheweke asring ngadepi ruang gereja kang kothong mlompong. Kamangka dina Minggu, dina wong Katolik lumrah padha nganakake ibadah. Iki dumadi rikala umat lagi padha panen. Umat wilayah kono milih lunga menyang tegalan ngurusi panenane tinimbang menyang gereja saperlu ngibadah. Siji meneh karo pengalamane Rama Petrus. Saben ngunjukake pahargyan Ekaristi, umat sing teka amung para ibu lan bocah-bocah. Lah para bapak-bapak menyang endi? Jebul padha cangkruk ing warung tuwak ngrasakake nikmate banyu gendeng utawa adu pitik. Sing dadekake gumun nadyan ramane liwat sacedhak papane cangkrukan, ora ana sing rumangsa isin babar blas. Malah ana sing ngampirake ramane amrih melu cangkruk ngombe. Apa tumon kuwi? Prastawa cecala ndak kira cocok kanggo pancatan nglelimbang waosan dina iki. Timbalan kanggo nekani bojono kasuwargan ora nunggu mengko nek wis ketuk pungkasaning jaman. Bojono kasuwargan uga dumadi saben minggu, kepara malah saben dina. Timbalan Ekaristi sacara resmi kaparingake Gusti Yesus rikala wong nibakake pilihan dadi penderek dalem jroning sakramen baptis. Sabanjure angger kaloro saka angger-angger 5 mratelakake menawa saben warga pasaman suci dinawan nderek misuci ing dina ngat lan ing dina gedhe kang kapadhakake karo dina ngat. Nanging ana wae warga pasaman suci kanggo ora ngrawuhi timbalan dalem Gusti nderek bojono Ekaristi. Ana sing wegah tangi jarene kesayan anggone main gaple. Ana sing lunga plesir karo brayat marga anane kalodhangan amung dina Minggu. Ana sing tetep buka papan usahane marga ing dina Minggu sing blanja luwih akeh. Sing cetha janji kanggo ngluharake Gusti ing dina Minggu wis kakalahake dening maneka prakara kadonyan. Nugroho kaslametan dalem Gusti wis kaijolake nganggo kasenengan-kasenengan kadonyan. Dene kang nekani misuci ora sithik sing ora menganggo ageman pesta. Tegese para penderek dalam Gusti teka menyang gereja amung kothongan, ati lan pikirane ora ana kono. Ana uga kang teka ngibadah sadrema amung nuhuni pakon, saengga ora bisa ngrasakake Gusti Allah kang rawuh sinewaka ing kono, kebak ing kamulyan lan medhar sabda kanggo aboring urip. Ana uga kang nekani misuci saperlu unjuk diri alias pamer sinambi mikirake asoring liyan. Para tresna dalam kinasih sabda dalam Gusti dina iki ngelingake para penderek dalam Gusti kanggo tuhu ing ulem kang wis padha disaguhi rikala nampa sakramen baptis sarta nyawisake diri sak murwat pantese saengga tinemu pantes rikala bojono kasuwargan ginelar ing ngarsa dalem Gusti tembi. Pahargyane Ekaristi dadi papan kita latihan lan gegulang diri karohanen kanggo tetep tuhu ing ulem bojono kalanggengan. Sapa kang satuhu ing bojone Ekaristi mesti uga bakal satuhu ing bojono kalanggengan. Sebab ing sakjaban Gusti Yesus ora ana bojono kamulyan langgeng. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanuwun awit sabda dalem dinten menika. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.